kudu bisa manut mergo yen manut perintah wong lanang sira bakal pikantuk aswargane Gusti nek pesen ibu aja nganti nglalekke wong tuamu loro ya nduk inggih ibu matur sembah sampun paripurna anggenipun kelaten sarigit panembah manapa ibu kangge tawa tangis jenjara senang blomak ning rawa senang kang samyumurju para rakyat nandhang supawa nedya paripurna ingkang ibu ndongaaken marang putra ningsun sampun nedya paripurna kami aturkan selamat siang, selamat berjumpa bersama channel Cak Sofyan Pribadi. Siang ini ada acara pernikahan yaitu di rumahnya Pak Haryanto ya. Paripurnane lajeng foto datang sareng robo ibu. Sumatra pranayaka samyata donga marang nyuwun aket donga restu marang manten seringgih potong katarana sampun sampun paripurna sedayanipun lampat kala keelokan inggih mriku jaman nalikane mujuding banjedi ketangguh dadya mbok limbung ingkang sami sesautan kaya-kaya aningali temanten nderek bingah nderek seneng rasane ingkang sampun kalambat yo limbung opo cepet dengan darah mengandung menika sampun paripurna anginipun lampahi upacara kangge adat adhita ayanduk ayo kudu didongake minangka awake dhewe dadi sesuai anggiripun samya manapa bicara ing siang iki kendho limbung yo mak monggo kula akan mlebet wonten ing sanggar palenggahan amargi menika para kadang tamu kakung sumawa nuruti pangamboyo sampun wonten ing saklebete Bali mayang arum nedya badhe lelampahan sambutan Pak dipindho ayo munggah wonten ing sanggar palenggahan kanthi ana wujuding gending ayak-ayak pamungkas sing ragung kangge mningsun sampun paripurna nedya naaken inggih menika acara kirap panggih sampun diperwakani kanthi cakep kendhep lampet monggo makula dherekaken tiap lamrene gelar mabang muncar lelo erka kunang sureng sorot tanpa padang lapani rasa limbuk tumuju wonten sanggar sirep gongso kangge wista gedhe ayak pamungkas Allah Gusti Allah kula nyuwun panjenengan paripurna wonten saripun panjenengan bangun panuga ingkang ayem leget kados tunggil kaken inen-inen
Gusti Allah. Kula nyuwun pangaten saya paling lestari. Widodo tansah boten mirangi rasa manut lan perintah panjenengan. Lan kudu tansah anglang sunai Kanjeng Nabi. Amin. Gusti Allah. Kula pingomongan kiwara yuwah cedi. Nalika dungake kemanten muga-muga samya langgeng tulusing batin tansah atak manut kelaten sanjing kakon warga. Amin. Pasana sing hidup ana wiji ana uji marang Gusti Kang Maha Suci. Amin. Yo, muga-muga dulur atem dulur sepuh lawan dulur mriki lan bisa sami lan samya anut jumurung donga restu marang temanggen salibet. Amin. Lan mugi-mugi temanggen salibet kadya bangsa Indonesia ingkang sami merdeka merdekane gesang kini sami sayung rukun manunggal agawe santosa. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sikra yen permana kanca sikra manggen mawangmu sesoko. Sinenjing sawetara paring nyawya rasa jating yo kang medhi. Tadya pariponane pagi panjenengan abicara sambutan. Oke, begitu tadi di channel Cak Sofyan kami akhiri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum.